Mas, iki kan wis tuku solar, iki sarep tekan ngomah. Engko kayak didum ya Mas bayarannya. Iya lho didum ngono wis teko omah, kan parkir sik. Yo, iya lagi teko garasi. Ya, yang teko omah sik. Parkir medun akeh didum. Bayarane. Yo Mas. Wedangan sih ora Mas? Ya wedan sik lho, mosok ora wedangan. Arep dudum duit barang kok. Ya wis tak kene sih nek no. Yo yo, teh to? Teh, Yo, enten ana bagasi ono. yo wis tak teni. Nah, karo ngenteni kene wedang lento, enteni bagasi kene. No Mas tehmu. Kuwi pancen legi lho, Dok. Legi. Karena nembungku mau ki teh lho, Dok. Berarti kan pahit. Dan nek nembungku ki teh manis berarti legi. Ya wis gawe neh ngono. Ya wis engko tak ombene tak kene teh. Yo yo. Heeh. Wong ki kuangan ra tau bener. Uang kok seratanane angel ram. Wis ikene teh legi jaluke teh pahit. Ya iki wis tak kene teh pahit, iki dan jaluke apa meneh iku. Yen. Pahitan kok ben. Wis giyene kaya ngene diombe karepe ora karepe. Nyo teh pahit. Oh, iya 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 iya. Endi bayarane? Lah yo kene ki diitung, wong sing godhet awake kok endi lho. Dan tiga duite. Ora iki. Nyo Mas. Iki Kene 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 ya, bume lho. Piro to iki dite siro lu pakon 6 pitu 8 9 10. Oh iki 1,5 juta. Ini tuh iki bayarane kowe 300 iki to. Nah, Dotek guru 300, Mas. Kudune pra 500. lah iki tak potong to wong kowe ngegekke wedang aku ngekleru wayah iki teh pahit mbok gekne teh legi kok. Yo mbok aja dipotong sik to, Mas. Wong arep tanggo suntek lho, garis suwe mlenthung tatap. Larane ram ora nek wong ngindangi kan. Lah apa ya nek to wong garase mlenthung kok disuntikke kuwi lho. Makane kuwi Mas iki kan tak suntikne ben enek. Yo yo yo. Yo tak kei 200 neh yo wis kebar aja tak potong iki. Ya ngono. Ya wis, ndang Mas, ombenen wedang wis adem iku. Ya yo to tak ombene to. Adek pahit to. Lah mau jare njaluk Oh iya pahit. iya iya to sing njaluk pahit aku.